Alat nangis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan Rahayu. Masih setia di jalur satu Sikal bersama Cak Riyadi apa Cak Nur iki? Cak Nur. Aduh, Wingi Riyadi, saiki Cak Nur. Kepising. Ruti. Kepising. Kepising 200. Ini harinya bertiga sama Rudi. Kata Mbale sama Cak Nur, Rudi kepising. Kena 500. Oh iya. Lembut dhuwur Cak Nur ya. Kan asal di traktor, Pak. Oh, iku. Iya, enggak ibu. Iya. Muale-muande saya. Sing gue males brocul yo. Iya, asalnya kena mesin ya lembut dhuwurnya nih. Eh, Nah, ini perdana atau pertama kali bersama Cak Nur di lahan. Biasanya ketemu di kandang sama di pasar. Nah, ini Cak Nur ini termasuk BMI, Belantik Muda Indonesia. Nah, ini sapi-sapi besarnya Cak Nur ini. Jangan ditanya kalau besarnya. Aduh. Hamil muda apa hamil tua ya iku? Ini Heeh. menyusui. Oh, menyusui ya. Oh iya sih ya. Oh. Ayo. Ngebut ini, Bro. Anak muda mesti lari loh ya kan. Semangat anak muda, Cok. Yang tua aja ngebut. Semangat. Ayo. Ayo, kotos-kotos ah keringete. Keringete sing nyuting kapok. Tak main-main iki wis. Saya merasa seperti berada di sirkuit Mandalika ini, sahabat. Kayak orang. Ada. Ya. Ini Ya. masih ngepot. Penggawean lawas dilakoni meneh. Hati ora. Oh. Olahraga iki. Ya, cek sehat. Ora ngetubrus sambil rokokan ngopa-ngopi ayo. Kena stroke. Iki lah ngetokno keringet kotor. Nah, ini tanahnya ya. Emang kelihatannya hancur ini, tapi nggak bisa dalam. Karena bekas alat berat. Semangat, Pak yo. Heh? Semangat rek. Lho kate. Awak mari subuh klik wis ana di kandang kok. Mari subuh wis ana di kandange balik. Mang, Heeh. lu gak telepon iki jam 09.00 le. Sono di balai jare. Heeh. Arek iki Iku Pak sapa iku? Pak Mudil, kom ibu yo. Oh, ibu sampean. Wah, akeh wong brojol dik kene ya selain sampean. Iya. Wong telu saiki. Iya, Pak Mudil iki yo. Heeh. Eh, ya. Wih, tukang ini Kediri Mas iki. Ya, Tapi ini iya. Rudian aneh. Ya, ya. Saya harus berlari nih. Kalau enggak dapat angle saya. Ya. Nah, tempat beristirahatnya kita. Ya. Hup. Roda. Keringetnya sak jagung-jagung, Bro. Bro. Nah, syuting. Ngopi sih, ngopi-ngopi pirang putih. Iya. Cek garing. Tadi sempat agak takut sama saya. Tapi sekarang sepertinya udah kenal dengan bau saya sehingga dia lebih santai. Sempat gobet tadi. Nah itu. Iya Pak Le bendine nggo tas barang. Oh. Sangu jemblem Pak Le. Mulai biyen Om. Heeh. Wis mulai zaman ambek aku biyen wis. Gak tau telat yo. Nah ini ibunya Cak Nur. Kirim ransum nggih Bu. Nggih. Nek patok bayar Om yo. Iya. 30.000 sak porsi. Lah kate. Kate diantau gratis ae gak kulaan maneh wonge. Pira sih iki luase? Setengah meter, Pak. Mau iku barang Pak iku. Sampai pete ya? Loh, noto kono iku. Oh, noto. Dimoliko. Berarti gak ngaling-ngaling bakal. Ini yo mari wong nak pendek ini. Ujungnya gak ngaling-ngaling mari iki. Nah, aman re arah jalan kan. Ruh. Pak lem iki tak tahe saya. Wah. Aku sing gugah iki mang. Lho ben jaman ambek aku tok gugah. Heeh. Awak ngawas ini. Awak ngawas ini. Lemah gak makan. Gak makan. Awake ngawas, kelepe bocor, Mbak. Kelepe bocor paling ngawas. Oh, tapi yo sik angur kene sih mlayu. Iya. Nek gondo mayit yo mlebu nang jurang mlayu. Nah, ini. Hei, diterak meneh tenan ayo macul. Hah? Diteraki maneh situk-situk, ben nek mari. Nek mari teko kono diteraki dadi macul iki penak. Ini koordinasi atau berunding menentukan strategi garap. Dari balik Rudi pecen. Ngenteni Rudi sing teko malah aku ya. Aduh. Aku wis dekok ndek pawon balik sik turu. Ono kadang ndok matur tang wis teko biasane mangan sapi. Kesel balik Rudi. Aku ngene lho, nanti Rudi sing makani kok makmi aku. Paling biasa mari ngelayap ngono iku biasa. Jare di balai sampai jam 3 kok. Nah, ini diistirahatkan para pasukan. Ada sepatuan le. Sepatuan kok nuru dulu enak. Hah? Sikile tinggal loro. Gak tahu ale. Oh, ya loro kabeh. Ya ono sepatu. Iki lho sikile kan gak betul. Ewo. Iki apa sih iku? Iki kena pecok. Sepatu lek sepatuan kene iki waduh kok sobong. Tapi yo pendul sepatu kendul. Lah iya ora apa. Sapi andalan Cak Nur. Oh, lah iya. Yang kemarin kita tengok di kandangnya. Kasutono kono. Ya loro kabeh iki kalau tongkalan. Ono biasa kasutono. Ono iku kasutku gawe ndek kono no. Sitone. Lah iya iki. Iya iya. Loro kabeh. Loro kono iki mek wingi situk pancet iki. Ini gawa paling. Situk pancet iki. Ini kalau istirahat ya seperti ini. Sapi kalau udah jadi Dia gak bingung bergerak-gerak, dia santai. Loh, tetap berada dalam pasangan. Kalau sapi masih belajaran, itu biasanya bingung bergerak-bergerak. Loro kabeh sikilmu. Nah, ini demikian, sahabat Kanyora. Kali ini, Cak Nur, Eh. Kali ini kita perdana bersama Cak Nur di lahan Lanut Abdurrahman Saleh. Di Tegal apa iki ya? Lanut Abdurrahman Saleh. Di Tegal Lanut Abdurrahman Saleh. Ini adalah bandara militer, juga bandara komersial, bandara umum. Matur nuwun, Cak Nur, ya. Oke, Pak. Nah, demikian, sahabat Kanyora. Kali ini saya akhiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sip. Ah, rahayu.